Shalom, para sedherek ingkang kinasih, pinanggih malih kaliyan renunan padinan GKJ Purwantara dinten punika Selasa 6 Mei 2020. Kajawisaken dening kawula Wahyudi saking Pepantan Bulukerto kanthi jejer milih gesang ingkang leres. Dene waosan kapendhetaken saking Lakone Para Rasul setunggal ayat ingkang 23 dumugi 26 ingkang mekaten sabdanipun Gusti. Wong-wong banjur ngusulake wong loro Yusup kang karan Barsabas lan kang uga karan Yustus tuwin Matias. Kabeh nuli padha ndedonga lan munjuk. Duh Gusti, paduka ingkang nguningani manahipun sedaya tiyang. Mugi karsa paring pitedah. Tiang kalih punika pundi ingkang paduka pilih. Supados nampeni kalenggahan lelados inggih punika kalenggahan rasul ingkang katilar dening Yudas. Ingkang sampun dumawah ing panggenan ingkang sakmestinipun tumrap piyambakipun punika. Banjur padha diundi satemah kang kenom Matias. Iku nuli kagolongake karo para rasul 11. Mekaten sabdanipun Gusti, dene rahayu kita ingkang nampi sabda punika saha kita estokaken wonten ing sauruting gesang kita. Haleluya. Para sedherek ingkang kinasih, tembung milih wonten ing basa Indonesia memilih miturut Kamus Besar Bahasa Indonesia artosipun menentukan, mengambil, memisahkan dan menunjuk. Meh saben dinten milih punika kita tindakaken. Saking milih bab-bab ingkang alit kadosta milih rasukan, milih tetedan lan lintunipun. Ngantos milih bab ingkang wigatos kados milih sisyanipun gesang. Sanajan gesang kita mboten saged ngendani ing bab tumindak milih ingkang wusananipun kangge nemtokaken keputusan lan pancasan, ewa semanten wonten saperangan tiyang ingkang ajrih nemtokaken pilihanipun. Punapa malih saking pilihan-pilihan punika dereng mesti ngener dhateng pundi. Raos ajrih punika saged muncul awit kathah sebab. Inggih awit ajrih lepat, ajrih ngrugikaken diri piyambak, utawi tiyang sanes, trauma kalian pilihan wekdal kapengker, lan lintunipun. Tiyang punika pengenipun saged milih pancasan ingkang leres, sae kangge dirinipun lan ugi kangge tiyang sanes. Satemah nalika milih lan mendhet keputusan dipun tindakaken kanthi ngatos-atos. Para sedherek ingkang kinasih, ing wekdal punika ing saben dintenipun kita dipun abenajengaken kaliyan sakathahing tumindak sarwi milih. Menawi kados cariyos ing lelakon para rasul kala wau, para murid kedah milih sinten ingkang gantosi Yudas. Lan para murid nemtokaken punika kanthi nyuwun kawicaksanan saking Gusti. Mila sakmangke kita ugi kedah mekaten. Nulada punapa ingkang sampun dipun tindakaken dening para murid. Milih lan nindakaken punapa ingkang leres ing ngarsanipun Gusti Allah. Kangge mangertosi kalersanipun Gusti Allah pancen sanes perkawis ingkang gampil. Ing proses punika dipun betahaken komitmen utawi kasanggeman, andhap asoring manah lan kesabaran, saha sikep pasrah dhateng tuntunanipun Gusti. Ugi dipun perlokaken manah ingkang pinarbuka supados karsanipun Allah sansaya cetha ing kawontenan kados punapa kemawon ingkang saweg kita adepi. Sanajan katingalipun angel lan boten gampil, menawi kita pasrah dhateng Gusti lan panuntuning Roh Suci, kita mesti saged nindakaken. Amin. Kita ndedonga. Duh Gusti, kasagetna kawula nindakaken punapa ingkang sampun dipun tuladhakaken dening para rasul.
Mugi ing saben dinten kawula saged milih punapa ingkang badhe kawula tindakaken kanthi prayogi. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Mekaten renungan patinan ing wekdal punika. Wilujeng milih gesang ingkang leres ing saben dinten ingkang kita lampahi. Gusti berkahi kita.